Ulama dhisik mboten entuk ngaji-ngaji, entuk ngamuk-ngamuk bar wis. Langsung ngaji. Ora ulama riyen kereng-kereng ngaji kuat sing ngamuk. Wonten ulama ngaji tek Abu Dzar sing terkenal ngamukan, sahabat terkenal ngamukan nak ngaji Abu Dzar. Iku angger ngaji mesti bubar. Wes tinggal ngaji mesti bubar. Perkarane pertama sing ngamuk dek. Mulane dekne sampai darani, angger ono ngaji kok sing anut akeh iku ulama maling. Kena apa? Nanti dinut wong ae berarti ra jujur. Lah Ibnu Umar sing ngaji akeh. Ibnu Abbas sing ngaji akeh. Ya kritik-kritikan. Ya Abu Dzar mek sinten? Ibnu Umar, Ibnu Abbas. Dari Abu Ibnu Abbas sing ngenyek, ono ngaji kok nganti bubar wae niru Nabi, orang niru يسروا ولا تعسروا. Dia tahu ketemu. Kenapa sing ngaji kowe jek akeh? Mesti kira ngomong hak. Waduh. Jadi ulama riyen mulai riyen nggih benten-benten. Kowe gumun ana kiai resah, gimana Gus KPK sama Polri kok ngene? Awakmu lho rukun mbek pangeran ta ora? Hubungan mbek langit itu sinergis ta ora? Lah apa mikir dunya? Oh kiai lagi kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Wong sing penting mikir hubungannya mbek Allah Subhanahu wa taala. Lha soal kok wis para pangeran sih ana khitab, kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya wis usul pangeran terus pangeran ditugasno, ya wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dandani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora ora tauhid goblok goblok. Ora ora apa-apa. Tapi parek sik mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Kowe ora usah resah. Ruhin ngaji ku ngrungokno ta ora turu, ora usah resah ngono. Kowe eling iki kawulane Allah, kowe dititipi ning rumah. Lah kok terus Allah ngatur perintah sing apik mbek kawulaku, terutama sing gelem ngaji. Pesane Kanjeng Nabi ku sok mben aku kapundhut jare Nabi sok aku nak mati, nak ana wong golek ilmu فحيوهم, mongko hormati. Mulane ketika Abu Dzar semua ini hadis sahih, semua sahabat nak ana tabi'in golek ilmu مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadi ambungi bathuke. Perkara iki wasiate Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan sok mben ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku. Takoke mbek kowe. Nak takok ning kowe فحيوهم, mongko mbok hormati. حيوا sangka kata tahiyah. Mun cara ruhin kok sahabat Abu Bakar menangi diambungi bathuke. مرحبا بوصية رسول الله. Nah, kula ora wong Arab kene ngambung bathuke ruhin ya إنا لله. Ora wong Arab diambungi. Lha bathuk kula sering diambung mbek ulama-ulama Mekah, bareng ngerti kula alim sering diambungi. Tapi nak wong Jawa kan gak usum. Mulane ana salaman ambung-ambungan cari salaman apa? Arab. Biasanya pedak kaji. Wong kaji wong enggak. Nak ora kaji salaman biasa, nek berkaji salaman apa? Arab. Kalau bar kaji ana tamu cek salaman Arab bingung. Paham gitu. Terus kowe ora usah resah pertentangan Polri mbek KPK ora usah resah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musolaha mbek pangeran. Hubungan mbek pangeran piye wis damai ta urung? Isih tukaran ta ora? Langit mbek bumi iki wis damai ta ora? Tawarai nggih carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener nggih, sing mesti diridani Allah. Ngeten nggih. Misale ini jembatan. Ini ora ono tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing dadekno para pangeran. Misalnya Syekh Abdul Qadir masyhur milih kata al-muhit napa? Al-muhit zat sing meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini rungokno tenan ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang pancang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, lek, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika liwat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbok mobilnya apik, supirnya apik, ini nak tak putung, selesai. Jadi cara malaikat, ruhin iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat, itu kuncine sitok, mergo gak gempa. Lha iku klirune kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gempa. Kowe iso ngeloni bojo pas gempa. Kowe iso mangan sate enak pas gempa. Nah di sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah ku sing gawe جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها. Bumi digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi فامشوا في مناكبها. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. وكلوا من رزقه, wong iso mangan. Jadi nak ngono kuncine wong iso mangan, cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ana gempa. Lah, malaikat tuh ratusan tahun. Ora dihitung termasuk sing nopang nikmate wong mangan. Mulane tersinggung niku. Paham sing kula maksud? Lah, ulama ora koyo kowe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan, pikirane di antara unsur nikmat perkarane malaikat tidak goyang bumi. Paham ya maksud? Malah nek Allah nate ngudat-ngudat nikmate disebut manan, manan ngudat-ngudat ben wong sadar. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saya ini misalnya presidennya adil, KPK-nya apik, Polri-nya apik, bumi ini goncang. Ayo, wong iso tenang to ora? Ana hujan apa jenenge sing asteroid misalnya. Asteroid misalnya. Gak iso. Lah, wong alim yang paling roh, hukumnya Allah ini ku paling roh. Mangan apa mangan iku ya bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan runtusen. Kulo sering diprotes bojo kulo, wis masak enak juga aku mangan. Ya kula kadang yen nerangno gak iso tak terangno sesuk terang. Kowe ora ora rasane dadi wong alim aja padha karo ngomong mangan enak terus lahap bar blegek iku wong bodoh. Lah, tapi apik ero kan bodoh iku. Ben tau nikmat, urip ben tau. Mulane surat Tabarok nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak, wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai جعل لكم الأرض ذلولا. ذلول gampang diliwati. Lagi فامشوا في مناكبها. Wong iso mlaku. Lah, iso mlaku donya stabil وكلوا من رزقه. Oke, gak tau mikir ngono. Lha iku enake dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek Pangeran. Perkara unsur terpenting cara Pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit ya ayem. Wong iso mangan enak. Tapi jare malaikat bumi, ayem mem bergantung aku goyang ta ora. Aku ora tau mbok elok. Elok. Lho, kok riyen dijanggal mbek bapak. Bapak sering matehai, kula gadah ijazah kan matehai malaikat karubiyin. Bapak napa sederenge subuh matehai malaikat mulai karubiyin, Jibril, Mikail, Israfil. Kula riyen janggal, tapi contohnya mboten janggal. Mboten janggale memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد. Dadi mulane jare ulama-ulama, saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo ayu gelem, perkarane ora ono napa? Gempa kan? Kowe iso kelon pas gempa. Berarti kena kelon kan menunggu terus malaikat ampun gempa. Enggak apa-apa, sementing ngakoni jasane. Mulane wong sing maca surat Tabarok ku dijamin selamat kok azab. Perkara ini gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa Pangeran. Lan terus ana ayat أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك napa رزقه. أمسك رزقه iku gampang cara Pangeran ngekang rezeki. Wong iso stroke, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Tapi wong saiki bergantung nak presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Jare malaikat bagian langit bumi, jare sapa? Langit tak cekli ben ra ceblok iku atusan tahun malah ra tau mbok sebut. Lah, makanya ini malaikat ini menjadi pendendam supaya siap meremuk kamu. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, bumi nak di ana wong mati, wong fasik mati, bumi seneng. Aku suwi arep-arep ngrengkuh jasadem. Mergo kowe bedigasan ning dhuwurku. Saiki wis kecekel. Wah, wis dendame. Makanya saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji niki sadar nikmat yang kita ada sekarang itu bergantung sekian sistem, termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa bumi. Mulane wong alim riyen kenapa matehai malaikat? Wong malah nyoal. Malaikat Fatihai gua boleh wong nek alim menjadi repot, terangnone wangel. Lah, sing matehai ya ora alim, ra iso nerangno. Lah, iki wis padha wae lah wis sing ora roh wis. Wis kena padha dene ora roh. Paham gitu? Terus kulo suwun lewat ngaji niki. Lah, itu makanya Syekh Abdul Qadir milih Al-Muhit, bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan, "Demi Tuhan, saya tidak pernah makan إلا قيل لي بحقي عليك كل. Dan saya tidak pernah minum إلا قيل لي بحقي عليك اشرب." Maksudnya ya begitu, bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah, untuk minum saja nunggu izin, karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak, butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Walhasil kita butuh al-muhit, butuh Allah nopo? Al-muhit, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Nah, sekali mau tenan wali. Jadi wali itu ya ora enak. Perkara ini wau pemangan meriang, runtusan, panik, mbek Allah panik. Pena ya ora wali, tapi sebenarnya, tapi wali sing ngene ruwet ngene kan ya sebenarnya swarga. Soal pengumuman kedua yang sing ya rada mangkel loh, tapi ku hukumnya Pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar amale ra padha, model apa? Penggemar. Jadi ulama itu kudu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua jebule dan para penggemarnya juga dia. Kalau ada modal ngatut aja. Lah, iku rahmate Pangeran. Mulane penggemar ku enak-enake wong, so enak-enake wong. Ora perlu dia melok ngalim, melok tahajud kok repot wah. Kok repot. Ya, wis. Ah, repot. Sajane saya tak pikir wong alim-alim ya ora siap mbek pengumuman iku, tapi iku aturane Pangeran, wis gelem ra gelem. Lho, ini kan masyhur gitu ini hadis-hadis. Sampai nak kalau nggak percaya, lihat di Fadhailut Ta'lim. Itu nanti para aulia, أيها الأولياء ادخلوا الجنة masuk. أيها العباد ادخلوا الجنة masuk. أيها المجاهدون ادخلوا الجنة masuk. Ketika ulama mau masuk, ambek Allah di stop. قفوا, kamu berhenti. فإنكم عندي بمنزلة الملائكة. اشفعوا، يشفع لكم. Jadi yang diberhentikan di pintu surga itu hanya ulama. Orang mujahidun langsung surga, orang ubad surga, orang-orang ahli baik surga. Tapi ulama dihentikan sama Tuhan. Alasannya قفوا, kamu harus berhenti. فإنكم عندي بمنزلة الملائكة. اشفعوا يشفع لكم. Kamu itu seperti malaikat saya, kamu beri syafaat sama orang-orang mencintai kamu. Kamu akan diberi hak apa? Syafaat. Aku kalau sering ngaji temu dia, masalahnya ulama enak kuatir reso balik, itu tetap milih mlebu. Tapi kali kula nyafaati kan, waduh, golek ini ora ora dalane meneh. Kita secara efisiensi aku milih mlebu kan. Daripada ora iso balik. Oh, malah repot toh. Mboten, Gusti, mlebu mawon. Tapi itu nyata loh. Saapik-apike ahli ibadah itu tetap salah kata. Tapi saat keliru-keliru ulama itu bener kata. Niku kan ada satu hadis nih, kitab-kitab nih. Ketika ulama tidak bisa mengamalkan ilmunya, itu nanti kan disiksa Pangeran sampai تندلق أقتابه. Ususnya brodol-brodol terus muter ning neraka. Bareng muter ning neraka dadi tontonan. Kena apa jenengan kok ngalami ini? Terus ulama tadi bilang, "Saya memerintahkan ma'ruf tapi tidak bisa melakukan. Saya mencegah kemungkaran tapi tidak bisa meninggalkan." Akhirnya jadi nyenyekane ahli nar. Ketika dinyenyek ahli nar, Allah tersinggung. Akhirnya Allah datang ke neraka itu. إني لم أضع علمي. Saya tidak pernah meletakkan ilmu saya supaya menghinakan kamu. Saya meletakkan ilmu di dada Anda karena saya ingin menghormati kamu. ادخل الجنة. Kamu sekarang masuk surga. Jadi dia hanya diazab karena kesalahannya dia, tidak kurang kurang islami perilakunya. Tapi dia bawa ilmunya Allah, makanya tidak pantas di neraka. Saking karomah ulama sampai begitu. Makanya penting ulama itu jujur. Mbok ra iso nglakoni lah, hukum tidak boleh rubah. Lalu kalau pede mau ra iso nglakoni, kula jarang sholat witir, tahajud. Tapi tetep darani witir ku sunat, tahajud ku sunat. Nah, orang protes, "Gus, jenengan dhewe ora tau tahajud." Tapi sing mari carane tahajud itu aku, sing nulis donga tahajud itu aku. Tetep sahamku akeh. Ngono kuwi riyen kata, kancane Ibnu Hajar Asqalani ora tau tahajud, ora tau witir. Anggere ana keapiane Nabi papat nglakoni telu, nak telu nglakoni loro, ditakoki. "Kenapa ora tau sempurna?" "Mari koyo Nabi, ngene cukup ya." Banyak ulama begitu. Jadi jangan, karena ulama tadi asal nggak ngerubah hukum loh ya. Loh, paling repot sekarang banyak ulama yang ngerubah hukum. Itu ngeri. Misalnya seperti gini ya, ngaji itu ya kesunatan ngaji ya begini ini. يريد الله بكم اليسر. Dulu kalau Nabi ngaji ya halaqoh ngaji aja. Gak ono MC, ono pidato, ono sambutan, yang ngaji ngaji saja. Tapi sekarang ada sekedul gitu, kita nentang nggak bisa. Kowe gede ora kena iku siar. Kowe setuju ora kena, mosok apa ngaji repote. Panitia kudu kumpul, nyangoni piro, pantese piro. Jadi repot. Padahal ulama di sini buat untuk ngaji-ngaji, untuk ngamuk-ngamuk, bar wes. Langsung ngaji. Murin ulama rin kerong-kerong ngaji, wadah sing ngamuk. Wong ulama ngaji tek Abu Dzar yang terkenal ngamuan, sahabat terkenal ngamuan nak ngaji Abu Dzar. Iku angger ngaji mesti bubar. Wes tingkat ngaji mesti bubar. Perkarane pertama wis ngamuk deh. Mulane dekne sampai darani, angger ono ngaji kok sing anut akeh iku ulama maling. Kenapa? Nanti dinut wong ae berarti ra jujur. Lah, Ibnu Umar sing ngaji akeh. Ibnu Abbas sing ngaji akeh. Ya kritik-kritikan. Ya Abu Dzar mek sinten? Ibnu Umar, Ibnu Abbas. Dari Ibnu Abbas sing ngenyek, ono ngaji kok nganti bubar lah niru Nabi, orang niru يسروا ولا تعسروا. Dia tahu ketemu. Kenapa sing ngaji kowe jek akeh? Mesti kira ngomong hak. Waduh. Jadi ulama riyen, mulai riyen gitu benten-benten. Sama seperti sekarang, tapi gini, wow, ulama itu di kelebihan, asal ilmu itu tidak dirubah itu pasti baik. Misalnya zino, arani haram ae. Dosa gede. Hukum rajam wajib. Sekarang Indonesia tidak ada hukum rajam. Ya, tetap ngomong wajib. Gunanya adalah nanti begini, saya kemarin diminta ngisi ngaji di kajian, saya bilang, hujahnya ulama itu misalnya begini. Sekarang tidak ada hukum rajam pada orang zina. Oke, kita nggak apa-apa, nggak ada rajam. Tapi kita bisa bela hukum rajam. Saya ulang lagi, kita bisa bela hukum rajam. Sekarang pembunuhan yang karena menuduh suami selingkuh atau istri selingkuh itu berapa? Kalau ngertos teng TV-TV mawon ono sing dipateni, dilebokno sapi tank, sampai dilebokno LPG napa 20 napa 25 napa kilo. Artinya sebetulnya kalau dihitung sama. Andaikan rajam dilakukan, paling yang mati berapa? Toh syaratnya jelimet, harus ada empat saksi sing roh langsung. Paling yang mati 10, tidak mesti. Saya Indonesia tidak mesti. Mereka boleh saksi papat tuh sedang wis bar wae bolak-balik. Nah, tapi ketika rajam tidak diterapkan, hukum liar yang mengarah ke pembunuhan karena cemburu istri membunuh suami, karena cemburu wil membunuh mbok tua, karena cemburu mangkal suami selingkuh lagi diracun. Nanti jumlah pembunuhan karena keliaran sosial, keliaran hukum alam, sama karena rajam kira-kira banyak mana? Banyak hukum sosial. Nah, paling tidak kita punya hujah. Lah, itu ilmu, ilmu ora iso dilakoni lah omongno. Paham ya maksud? Paham ya sih maksud? Jadi misalnya rajam tidak bisa dilakukan. Kisos juga sama. Orang bunuh itu kan harus dibunuh kecuali ahli waris maktulnya ngampuni. Terus kita ada hukum begitu. Orang membunuh hanya di penjara. Sekarang gara-gara tidak ada hukum kisos, pembunuhan begitu mudah. Kira-kira hasil yang terbunuh karena kisos sama tanpa kisos terus pembunuhan menjadi liar banyak mana? Banyak karena liar. Nah, setidaknya ulama itu gunanya ngomong ngono, paham gitu? Lalu disebut قل فلله الحجة البالغة. Nah, ini makanya ulama itu sebenarnya masih ada di tontonan neraka tetap dintas oleh Pangeran karena sing dititipi ilmu Pangeran nerangno hukumnya Allah. Kan tugas ulama itu ngomong terus. Ora usah ngenteni wong setuju, pokoke ngomong. Nek kados wau kula ngomong terus. Ketika orang nganggep kelon kuwi enak mergo bojone gelem. Ketika wong nganggep mangan kuwi enak mergo pakanane enak, suasana lagi damai. Iku lama ngerti, ini bergantung bumi stabil, bergantung nggak ada hujan batu. Jadi ulama itu terus mau فامشوا في مناكبها lagi وكلوا من رزقه. Kan kula kadang nggih sungkan mbek bojo kula pas lagi masak enak senengane kula, kula pas wusul. Waduh, matekno wong. Ya iya. Kula ora iso dipaksa mangan HP ruko untuk glegekan mboten saged. Ruko enak, klambi copok muangan. Bar iku glegekan metu omah rokokan. Niku mun makome dhuwur. Maksudnya mun makom ngawur dhuwur niku mun. Wis ora ono Pangeran, ora ono sapa-sapa, pokoke anane ayem ngono wae. Ya, tapi Allah maklumi, tiyang ngoten niku Allah maklumi. Ya nyatane jek urip nganti saniki kan. Jadi eling-eling ya, kena apa surat Tabarok begitu spesial. Mergo semua nikmat sing ning dunya niku bergantung bumi langit ذلولا, es ذلولا lagi فامشوا في مناكبها. Nak wis stabil kabeh lagi saged mangan وكلوا. Rezeki. Ngono wae bar mangan dielingno wa ilaihin nusyur. Kok bar mangan tengah mana eling, kok iki ya tetep mati. Masih jare mangan demi ketahanan hidup, ketahanan hidup piye nek wis mati ya tetep mati. Buat dokter saat dunia muni, kita makan untuk ketahanan hidup. Nah, mesti nak di logika, berarti setiap yang makan tidak akan mati karena melakukan hal yang bisa menahan hidup. Tapi nyatanya tetap ada, mati ya tetap mati. Nah, mulane bahwa kulu rezeki terus ayat wa ilaihin nusyur. Akhirnya ulama nak mangan ra iso kan muni ketahanan hidup. Ya kok kegiatan ngono ae. Ora enak wis ngadu kula, dadi ulama ora enak. Wis ngajinya angel, nak wis alim wusul khosyah ora enak, ora enak. Ini disebut Allah nazala ahsanal hadisi kitaban mutasyabihan matsaniya taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum tsumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Jadi Allah nurono Quran, sing Quran iku nak diwaca ulama atine begitu miris, taqsya'irru miris. Saking mirise nganti kulite iku gripil-gripil koyo jeruk. Taqsya'irru nganti kulite iku mengkerut koyo jeruk. Bareng wis mengkerut wedi terus tsumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Akhire kabeh dibalekno ning Allah. Akhire wani nikmati sego piye paringane Allah kudu dinikmati, dinikmati. Bar iku wedi neh, bar iku seneng meneh, wis ngono terus. Jadi penak dadi wong awam. Wah, ini masakane cocok iki. Mangan blegeken, bar iku rokokan. Bar iku eling kancane nelpon mbek rokokan. Waduh, Pangeran wis ora kanggo blas. Ya kok masyaallah. Lah lama ora ngono iku ora oleh gething, malah ya Allah Gusti cek rahmane jenengan. Wong ngono kok mbok barno. Wis nyoro-nyoro, dadi ulama iku nyoro. Mun gitu terus niki kitab Ithaf niku kula gadah sanad niku dekat sekali. Mergo sing aran Ithaf niku kapundhute 1303. Terus kula niki tahadus fi nikmat. Kula pertama tumbas Ithaf niku sekitar 3 tahun yang lalu. Kula niku ngipi kan tumbas Ithaf. Ternyata sanadnya itu dekat sekali karena yang ngarang Ithaf Sayyid Zabidi itu. Ini kalau cerita sanad sithik. Sayyid Zabidi itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Beliau ketika di Mekah ini di murid jenis Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan itu mbahe Mbah Mahfud Termas, mbahe Mbah Mahfud napa? Termas. Ki Abdul Manan dia anak jenis Ki Abdullah. Ini tiang alim. Ki Abdullah gada anak alim namanya Ki Mahfud. Terus Ki Mahfud gada murid alim Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik napa tempat ki daerah Budi? Gresik. Ki Mahfud gada murid Ki Fakih gada murid Mbah Zubair, abahipun Mbah Mun, terus dugi Mbah Mun. Terus sanad Ithaf nak dugi kula namung 6 orang. Sing nyarai nopo Ihya. Jadi Ihya itu 600 tahun tanpa syarah. Jadi kitab itu dikarang Imam Ghazali itu periodenya 450, wafat 505. Disyarahi setelah 1300. Niku 14 jilid syarahi. Kitab Ihya wis patang juz disyarahi 14 nopo jilid. Wah, cara sampean sinau wis meriang ngono, roh raine mun nopo meriang. Ya ngoten niku kula sinau nih. Hampir kula nak badhe tilem sinau. Nggih sinau kula mboten niat kependarane alim mboten, nggih asik mawon supaya saya berpikir kayak ulama. Ternyata saya dapatkan wong alim-alim sing ora tau maksiat dosa gedhe wae nyeritakno betapa masuk surga iku gampang. Saiki wong ora pati alim maca kitab ra iso mlebu swarga cek angele. Lah sing alim-alim duwe dosa mlebu swarga cek gampang nih cara versi beliau-beliau. Sing ora alim sawangan mlebu swarga. Ah, nggih kula nate tangleti tiyang, Gus, mlebu swarga cara alim-alim gampang. Nak cara gerakan aliran-aliran saiki kok angel. Mergo wong alim roh carane mlebu swarga mulane gampang, iku ora pati roh, mulane angel. Sing ngel-ngel ora pati apa? Roh. Sing nganti ngel-ngel berarti ra pati napa? Sing roh pengalaman sekian cara duwe dadi muni-muni napa? Gampang. Mulane lewat ngaji niki kula suwun. Asmaul Husna 99. Iku ada satu sing pas cocok ke awak, ini disebut al ismul a'zam. Nak kula mun terang-terangan milih az-zahir. Artinya az-zahir. Dia mboten wonten sing marahi, ngoten terserah rasane masing-masing. Nak rugen napa? Paling ar-razzaq. Pasai pola bro. Ya ar-razzaq. Sing paling populer loh, Asmaul Husna. Di ar-Razzaq ini cara. Jadi sing penting wonten, enggak apa-apa kalau itu dadekno tauhid jenengan, dadekno senenge jenengan, mboten napa-napa. Ini jelas ya, dados mun kula nate waos, dados ngendikane Pangeran ternyata ndak napa, mboten kudu terus menerus, pokoknya tahu secara ikhlas إني أسمعه في دار الدنيا يقول يا حنان يا منان. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.